Katri kumulung mangrempak ing Wadyabala Gurada kagiri-giri ranggana kang kawigelar ora to mangko Bagong nggih wonten menapa pukulan Bathara penyureang ora penyureang nek penyureang nek kowe duwe lulang kuwi nyorek ngono kae kok penyariang wonten menapa penyariang nggonmu bakal mboyong plemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi yekti dadi wengkeraning dewa ora pareng kowe kudu bali pripun urung oleh gawe bali wektu dina iki aku dadi dutaning pukulan jagat Girimati suka keterangan marang kowe supaya kowe bali kurangno sediamu nggoyong pelem pertangga jiwa supaya sinipi jojo bang mawingo-wingis tekad-tekadang sang urip sepisan mati ya bakale sepisan Bagong duwe niat dumeh wong cilik oleh dintente dumeh wong cilik oleh dingel-ngel dewa kaya padha le menungsa ming derajate luwih dhuwur arep ngaco karo Bagong amuk kayangan Suralaya kowe lah dalah wani marang wewenanging Jawata kene merganing patimu lah dalah wani karo aku mamah dawir talingamu kowe keparat waduh ya apa cari waduh Mbah sembrono ayo tanding ke area hospital wah